selamat datang di channel. Halo guys, kita sarapan di pinggir kali guys. Oh, Di pinggir kali. sarapannya. Ono lo sih. Pinggir kali. Kalau pinggir kali lo, pinggir kali. Nah, Buka nganu dah. Buka no tekai Pak. buka buron rotan. Buka nih. Napa nak masane kondom sisan? Kondom dapat tak dhewe. Sokongku nang ndi kinggone. Boh. Urusan bokonge dhewe lagi kondume. Kita iki apa ta iki? Kondom. Lho kok iki disuwek kilo isane tak tak. Ada di sini lho. iki Lagi Dadak buka kok Kak Ipa. Plastik sampah Kak Ipa. moncrot ya dicerot-cerotkan. Sambatan sih, rada rono sih, kameraku mau tutupi. Tapi kok dadine ora? Dia dia mengikuti Ngetekku cebleh kok. ya rada ndingklukno. Ya gimana? Coba ya. Iki lho sih nekmu sih. Iki lho sih. Iwak apa iki jenenge? Iwak sedang. Iso to, kuwi kan den bautane. Mosok ora kena dingklukne rada ndekno. Terminal iki kono. Kono Bu. Andinge 11 Srikandi terminal iki. Kene ora eneng kene wisan. Oh iya, Daerah Srikandi pun tipu. Iya. Kene lho sih. Wah, lungguh kono nyenuk. Anda belum Apa? tidak sama dia. Nekku yo rek, nekku enek. Lewat layar iki kok. Saya sampe lewat lopo. Ayam, lah aku milih tewel ayam. Layarnya ayam. Lah mau nang kono kan ada kan. Lah lah kok HP ku mati dhewe ya. Lah ra mok play. Saya sambatan guys. Sih, lah iki tanganmu. Piye to? Kasih bingung loh. Jangane tewel lho suluk. Iya, jangane tewel iki. Loh, jangane tewel iki lho. Ambek iwak. Dhewe arepe golek tewel Durung sida. aku urung tau melu golek tewel lho. Mosok urung tau. Urung tau, kan pas giliran sampean golek tewel, aku gak libur. Mesti tapi gorek mangan mateng itu. Oh, enak niku iki. Tau pisang karo cemplek digolek digawane sing gombot nih. Lek Lho golek pinggir dalan enak, guys. Dalan apa? Kali kali malah. Saning kot kali. Sayur iki dibuntun to. Tak cakoti nek ngono. Ini namanya pincuk. Pincuk iki ngono ya. Iki jenenge sego cuk jaran. Pokoknya iki vlog ala kadare. Wis pokoke sak enak. Ora iso nggih video sing bermanfaat, Ya guys. konten kan. Aku tak dapat buntute. Kalau bermanfaat ora itu tergantung sing delok. Ya bermanfaat iki cara uripe TKW ya. Ora usah gengsi-gengsinan.
Mangan gengsi ndak warak. Heeh. Kan nasi bungkus. Gengsi itu ramah itu tapi nggak enak. Aku khawatir makan gengsi. Ini utang apa? Kadang gengsi uripe nggak sesuai kenyataan tiwas edan. Pedot. Malah pedodel. Mantep tenan. Nek aku keliwatan makane gimana ya. Belum dong. Tapi ya karena Lah. Nek kasih yo rene. aku kok kagak ora beruntung atau ya apa? Awakmu karo kasih sial apes aku karo Kak Ipa beruntung. Hari ini kok iya. Kelewatan barang buntel itu. Oh ya me pas di foto wae. Aku cuma ndak oke lawe ngene iki lho. Iya. Am dhisik bareng nge-gym ki mesti tuku ngene kuwi. Aku diweret-weret cowuluki maune ya. Nampak inem. Aku lagi isin nang kono oke sing kenal. Nek kono lagi kasare foto-foto aku karo jemblek ngalih. Heeh. Kalau kasih ada cembleknya dipoto-foto tapi ndang ngumut doh. Ditinggal aku cian. Bene jumpa fans kita di kene wae. Sampai kesel yo sih. Enggak, tekan-tekan lho, Bet. Heeh. Kebelah sampai sepotan. Ya ora penak arep sombong kok. Bang, kono nyapa baik-baik. Nyapa baik-baik kok ndek nang Pak Ihong ya jali. Isi mau Sampai melipir ngalih. heeh. Malah nani. Dibutuh apa jadi kangen. Ngantuk. No fans malah lari bareng-bareng. Heeh. Kayak pas sampean kan menune masak. Nek apa bumbu kari ini kan kari kae nek wong kene nggih bumbu kari apa, Bet? Sing abang ae. Aku nggak abang lho. Kalau Singapura. Malaysia. Terus gimana? Nek ke Indonesia ya? Mbakku ki pengen. Enak wae kalau ngerti nek sing kita tinggi. Kalau nambahin takon bungkus sampe aku tuku dhewe nek botol apa kok dipicek dicike meneh. Cita rasa kuwi sing kari enak. Tambahno serai dong jeruk. Bawang brambang ngono. Cita rasa ku yo enak. Iya, apa bawang bombay ditumis ku ya enak. Tapi aja sampe gotong. Wis setengah mateng, enake lek kari. Engko baune harum. Kari ini gak kaya waktu sembarang hitam, Beb. Enak aku ya. Kabeh wong son kowe tak masak di depan. Enggak pedes nemu. Tambahno bawang bombay. Ke Malaysia, Beb. Masih kena cita rasa ku yo enak. Amo ya apa terus tuh. Plastiknya plastik anu kae kok. Enek sing laksa, enek anu normal. Iya. Rendang ya enek. Rendangnya bareng enak. Tulang ya. Malah kalau jalan saya Jangan jajar-jajar cah papa tok. Segone wasak ya. Heeh. Warak, guys. Mele-mele kok, serakot enggak. Mele-mele molo-molo molo-molo.
tak tua. Empuk. Paling kagak enak. Kurang-kurang kan udah tutup. Zaman aku pertama nang kene sampai saiki cek laris tadi enak loh. Ya kadang sing ngaran enak-enak. Warak Maksudku wong apa buka kan ngono lho, Bos. Tapi ya rasanya ya enak banget. Nek kamu dulu teh caplak. Pinggir jalan, pinggir kali kan cuma jelek garingan aku. Senengan jembet sing teles-teles. Seneng kan. kentu barang seneng terus. Oke wah. Keri ya. Loro. Loro gek lek teles no keri-keri ndang metu ya to. Salam kentu guys, aja lali kete ya to. Ora dua. Nilai sapa? Pak Kutuk Sudarsono nganggur. Ya. Cuk.